Ayo mungsu-mungsuan. Wong jenenge bangsane kula kok mungsuh karo celeng mbuh la idep mungsuh wis sak oleh. Entuk celeng ya celeng, entuk tikus ya tikus. Entuk begenggek ya gelem. Wah. Oh, ula iki rada edan. Lakon sirna dening aku kowe sing bakat mongso ya. Loh. Ah! Ya! Wah! Mungsuhmu iki mau sapa? Ratu Panjang Gribik Prabu Serang Trenggana. Ya Prabu Lumbung Silayur. Iki mau mbok katake. Tak candak. Tak sabetke ning bumi. Ya lah wujuding menungso ning wujudan kaya ngono kuwi apa kuwi? Yen omah dudu omah. Yen kandang dudu kandang. Kuwi apa kuwi? Jumbuh kelawan arane Prabu Serang Trenggana ya Lumbung Silayur. Iki mau mbok tancepe ning bumi. Ilang wujuding menungso. Iki ana pewujudan kaya dene omah ning dudu omah. Kandang ya dudu kandang. Iki arane lumbung. Lumbung kuwi apa? Lumbung kuwi ya omah. Ning omahe pari. Kanggo nyimpen ya kuwi pari. Jaman kuna makunane Yayi. Yen to sakwise panen pari kang tinandra tengah sawah. Yen to wis dineni dipe garing dilebake jroning lumbung. Ngono ya, kanggo nyimpen pari. Lah sing kanggo memalangi aja nganti ana rubeda sarta aja nganti ana kang agru-agru wujuding pari. Dilambari kayu jenenge kayu tawa. Wah, nek cara saiki nyuwen-nyuwen. Ayo wis ora jamane. Wis ora jamane lha mulo bola-balik no jaman kelakone to. Saiki ora ana lumbung, upama ning lumbung ya ora kanggo wadah pari sok wis kothok. Parine ora digawa mulih dadekake dhuwit ning sawah. Lah mula nganti Wang Bathari Sri iki sedih rak ngono to. Ngono ya ngono ora dadi ngopo ning anggone ngurukti nggone ngupakara. Kuwi ya sing temen tumemen supaya tanduran kuwi mau ya bisa ngurakapi karo kabeh umat rak ngono. Iya. Ya wis dintene dhisik iki mesti isih ana kancane. Dadi ana wujuding naga. Nek kok wis pedhot duwite. Ora kowe kuwi sapa?
Waleh-waleh menapa sinuwun kula menika putranipun Kanjeng Rama Prabu Sirang Trenggana. Kula kenging diamastani kula pun Nila Taksaka. Rumiyin kula menika nggih wujuding manungsa. Nanging nggih karana kasureng adreng ing manah parikedah kula menika keyung-yung kepencut kaliyan Wang Bathari Sri. Ngantos kula Pancakara kaliyan mengsah kula. Kula wujud dados sawer kados ngaten menika mongko padatan. Kula menawi wujud sawer menika menawi sampun nggih pangsul dados jalma menungsa malih. Sakmenika mboten saged sinuwun. Sababe kowe wis cacat. Wis tugel buntutmu, pedhot buntutmu. Kowe kuwi mung kari nyuwun ana ngersaning Gusti, karepmu piye? Wah, nadyan to kula menika mboten kelampahan garwa Wang Bathari Sri ning kula kepengin caket ngating kemawon kula sampun trima. Saestu sinuwun. Tenan? Inggih saestu. Yen pancen kowe lahir batin, malah aku tak rewang-rewangi tak pulihke buntutmu. Kowe puliya kaya jaman iki wis. Ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa upami sampun saged wangsul buntut kula sinuwun. Ya. Ning kanthi prajanjen Nila Taksaka kuwi aja jeneng Nila Taksaka. Kowe tak jenengake Ulasawa. Ulasawa. Ya. Kowe gaweanmu njaga katentremaning sawah. Yen pancen tresna karo Bathari Sri, sawah kuwi tunggunen. Yen ana ama patenana. Upaminipun yo kabeh ngomong. Tak pasrahake kowe dadi kowe rina wengi caket karo Bathari Sri. Oh, lah ngaten. Balane bapakmu bangsane ngomong kae. Entekno, cekap wonten kula. Pangling iki rak putrane sinuwun Prabu Lumbung Sirayun. Ya, aku Nila Taksaka. Kowe tikus Jinada. Ya pancen bener. Aku tikus Jinada. Arep nganti kuwi. Wah, balane tikus-tikus ngono kae. Ngancet tak cindil-cindile barang mbok gawa. Pating kriyik. Dene iki aku bakal njaluk baline Wang Bathari Sri. Ora bisa. Aku bisa kaya ngene iki jalaran. Aku iki wis diparingi pangapura karo Sinuwunata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Malah dina iki aku kapasrahan ngresiki ama. Yo bangsane tikus sak ratune pisan yo tikus jendera dapur kuwi ndang minggat to.
kanca dadi mungsuh. Apa abamu? Aku iki yo balane bapakmu. Wis saiki ora bolo-bolonan. Ayo mungsuh-mungsuhan. Wong jenenge bangsane kula kok mungsuh karo celeng. Mbuh, la idep mungsuh wis sak orae. Entuk celeng ya celeng, entuk tikus ya tikus. Entuk begenggek ya gelem. Wah. Oh, ula iki rada edan. Lakon sirna dening aku kowe sing batak mongso ya. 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 Wah. Nuwun berkah pangestu panjenengan. Ama sampun sirna larut. Kula tedha kula mangsa sedayanipun. Ya. Mila taksaka ya kowe ula sawa. Ya ula sawah. Kowe tetepa dadi mitrane wong tani. Inggih. Ya mengko akeh-akehe para bapak tani tak paringane dawuh yen ana ula sawa aja dipateni jalaran kuwi tunggu sawah jaga karo Petari Sri. Yen ana ma kowe sing ngilangi. Oh mekaten. Iya. Ana nggih cilakanipun panggihan tiyang Gragas menika. Wong Gragas piye? Anggipun boten ngertos paugeran. Anggaran roh ula pateni dibeset. Daginge dipangan kulite didol nggih ampun nyilakani to niku. Yo tak kira ora kabeh mengkono. Wis kowe golek papan pandhelikan sing primpen. Bangsane tikus-tikus bangsane wereng sak ketemune ama. Singkirna sedika seduwur.